Ladalah nggayuh laras kuwi jebul tutumung babagan napa gamelan, nanging babagan napa ati. Sawangen kuwi warga laras. Jeneng sing dudu mung dadi sebutan, nanging dadi donga. Warga kuwi sedulur, laras kuwi selaras. Senajan beda rupa, beda swara, nanging yen wis nyawiji ing panggung, kabeh dadi siji donga sing luhur. Wis pirang-pirang wektu awake dhewe mlaku bareng, ngliwati udan, ngadepi panas. Ana sing teka, ana sing lunga, nanging semangat iki aja nganti gogrok. Merga warga laras kuwi dudu mung golek bati, nanging golek bakti marang budaya lan paseduluran. Eling-ole, Nduk, senajan donya wis malik dadi sarwa mesin, nanging rasa kamanungsan lan gamelan iki sing bakal njaga larase jagat. Terusno lakonmu, tetepo nyawiji, tetepo dadi madu sing nentremke ati. Warga laras muga tetep lestari.